Ya apa kan? Bingung motor siapa? Tak ceritani sih, motornya tak parkirno sih. Oh iya. Jadi ana motor anyar bareng. Ora tau gue motor iku terus mantuk motor iku. Tuku anyar iku mau. Aku mau ra. Aku kan ngono warung tuku kopi. Ana montor ku nganggur ning nggon kono kan. Kontake kandel. Terus? Terus tak gowo ora ana sing duwe. Aku sampe lho iki montor sapa? Iki kan sing jiko motor wong. Yo ora ra, jiko ya ta. Nemu kok iso. Andek kayak iso nemu barang. Ana apa iki kok iso anggere teko-teko kok iso jenggureng. Motorku ilang iki regane. Motormu ilang? Motormu ilang. Lah ndi iso motor iso ilang barang. Begal. Kebegal tak kowe lali. Lali aku. Lali. Heeh. Lah iki masalahe kok ndi? Iku masalahe kon ndi? Asalku ku Indomaret. Terus? Ya aku metu ku ana motorku. Iki kantil. Lah motormu apa? Mas biru. Sik. Lah sing lho, iki aku malah bingung aku. Lah ki mau menentuk motor kuncine kantil. Di warung kopi. Lah iki muni motor ilang kuncine kantil di Indomaret. Berarti ku mau piye iki bener ku sing ndi? Iku motor iki. Iki motormu. Aku.